Nggih perkatang setresna budhe kang kula putri kang sampinaya. Sampun pocok bari jejer kang minangka candrané dening perkatang putra kang samya hanite durga kabeh kalampaing dening Sang Prabu Cereng Sregi Pramana kados pundi lamparipun. Kala sak kanca nyuwun ditunggu pangestu. Mugi yakinipun dening perkatang putra paring panglipurtan saha manggih rahayu kalih sedherek ing sambikala ing wasana. Para tamtama raga sambaya putra lumaksana siyaga ing baris. Siap. Siaga. Ora bakal
Waterno. Apa? Ayo wayangmu. Kayak aku yang apa iki? Nyambut gawe. Manoke. Manoke ditane manoke. Manoke ditane.